digoyang pertama Putra Utama Majusa didukung cara konsitong profesional si kembar audio Putra Utama bebasan koyo ngantini utane moso ketiko najan mong sedelo ora dadi lopo nanteng bisa ajem ke ati yo semono uga rasane atiku mong tansah nunggu liramu rakoso setahun kowe ninggal aku kangen kangen ning atiku goyangane pite oke arisa lu ora ono sebulan nanging nyatane wis luwih janji nyatane kowe ora bali-bali sabar cahayu pelabuhan Semarang kene aku pelabuhan Tanjung Mas kene biyen aku ngeterke kowe Putra Utama Terima kasih.